Di bojomu. Anu, mboten kan tenggeri anu. Tapi ada video call. Ya. Eh, cewek, ngomong ngaruh Mbak Pri ya? Iya. Siapa? Wih, tapi cuma dengan apa yang ngomong lo guys? Assalamualaikum, Bu Nyai. Waalaikumsalam, Pak. Lepangakan kulo Mbak Pri nganjuk. Kulo kendunga akan bujuk sampan jadi ini proyeknya macet. Bener nih. Sampean yo kudu lara-lara napa yo? Lancar. Iku muga-muga lancar usane bojomu. Terus sampean lara apa jere lara? Kedengkule. Nggih. Kali iki lho. Apa ora angrang lho sakit. Yen waras ta? Nggih. Lah kok dicak karo bojomu? Iya, diruk ya jarak jauh apa dia eksekusi langsung? Jarak jauh, meeting-meeting kita beri. Ibu tak sebutkan jarak jauh aja ya, nggak sama tunggu nih kang ya. Ya yuk ya. Iki aku tak dengar bujumu di sini kena santet kok gak kena pelet apa ora? Nenek pelet telepot iki wong gandeng koyok ngene, ambune koyok ngene ya. Cil. Oke, matur nuwun. Kang Wei jenenge kena pepi kena pepi ya. Kena pelet. Coba. Ini asale lho. Ndu bocok. Terus kok mau diumbi diumbi sak sendok, sak sendok, sak sendok. Dadi seminggu rong minggu bentek. Oh nggih. Kelas. Din. Nggih, monggo. Nggih. Minum air, minum mas. Minum. Ya, kamu tak cek sih. Tak cek di sini, kok tak cek ilmu sugi. Anak pelati repot, tak duit di tengah jalan. Apa sih yang apa ya pelet? Pelet gendam sak paket kang. Manut. Ya aku gak ro. Saya mlaku sampeyan ana kemungkinan ya wong dikono utawa wong wedok utawa wong kono. Pelet aku kena pelet. Kudu kena gendam gitu. Dene wis hubungan malah gelem hubungan. Transaksi bae bohong. Ya. Bujuke. Cerai ngene niku. Gendam karo pelet. Dibujuki wong. Minum kangge kang, minum, minum. Minum. Sampeyan wong ndi aku lali ya. Pak ketan iki Pak. Udah. Kuwi ana sekarang iki. Dene sampe loro ya, Pak. Nah, sampe loro iki. Sampe loro cerat. Sampe loro lan mata. Lha kok oh, pace ya. Pace. Teru. Pace sing lain. Kerasa. Ini juga nak kasek lah. Iya. Tak pikir wes suka tak teke wah tak tahu kake 10 juta lu. Biar Pak Dian tak teke jadi PT duit CP dah kok. Duit CP utang yang ada. Wes ya, rasa kemudi, yuk rasa minum dulu. Mas ya sawah, tunggu nono guru ini ya, Pak Mu tapi, tunggu guru ini, nah semaput ya bi,
Lali ya wes. Wes. Tiron dulu, Pak. Dina apa? Ada pahing. Wes ya, rasa ya. Bismillahirrahmanirrahim. Rasa ke? Rasa ke? Wes. Atau gue ambil gue. Iki penting ya. Rasa ke sekolah. Aku nyari muni watok-watok ya kang ya. Gue nak mutah dosa aja nong ini. Paham ya? Mutah aja nong rasa. Siji, loro, telu. Monggo watok sing bater. Watok. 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 Nah. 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 Bismillahirrahmanirrahim. Mantu bila dadi wakaf watu biji biti watu. Wastam satu bil urwati us qala bisa malaha wallahu isamin. Tisune ning kono di sini. Tisune enak ya. Wes persiapan. Lama kan, udah berani kan? Ini kono. Ngajak gak benturan kalau sangat ya. Cici, loro, telu, watok kang. Nah, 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 nah. Cita nama bunda ele. Nah, cici, loro, telu, watok. Santet rene gendame rene perate rene fitnah rene nyana tumbal-tumbal rene nyating sun nyelametaken badan jasmani rohani bapak sapa ya bapak sapa Yono kembar-kembar Yono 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 Supri Yono Al-Fatihah auzubillahi minasyaitonir rajim Allahumma Alhamdulillah rabbil alamin rahman rahim. Ya kana butu wa ya kana stain ihdina shirotol mustaqim shirotol ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim. Siji, loro, telu. Monggo batu semuanya. Batu sing bakar. Nah. Nah. Ya, diungkas. Wetiku sanate menggo ngene bojomu wetiku. Nah, ngene ngene. Apa mboten? Mong menggo. Ana gak tedas senengane riado tirakat sedekah wedok elena. Suwe gak ada kuwane anake bareng. Ayo belum ngono. Menggo ngene bojomu ta. Nggih, Pak Priyono ki sing gawe kira-kira sapa? Sapa Mas? Dulure Pak e. Aduh. Masalah waris ta? Ora ana pun cedhel masalah apa kowe? Ya kan kula kan utangan. Kula ajeng iki kula jak bukti kok pray-pray ya bentuk pray kula pray iki kula kasih mendem nesu ya kan nesu lumayan. Ndra. Lagi sampe sak dia pengenane sak isan. Enggak dia yang awal. Lompat, diplong, sing tapi. Hah? Siapa kan dengan tapi itu kalau? Eh, siapa kuat gitu akhirnya? Wis sampe kuat lagi. Wis sekira lagi apa le? Iso tapi lagi kelihatan sebenarnya. Wah, lumayan lah. Mantap dia jadi ngomong. Kelas 6 SD. Diku mau waktu itu sampai mandi terus Nah, sedapur ini. Saya.
Wala cukup kalau rambut pun enak. Awakmu kang nek pengen ndang nyalutang kudu oleh proyek baru. Nggih. Yeah. Sagak-gak rada gedhi. Nggih. Yeah. Rada gedhi nek cilik-cilikan yo entek dibayar tukang. Nggih. Tak. Berarti nek sak cukupe mana ya sampah. Entek tang kuat ta. Kurang miliar. Sekarang miliar. Ada program jalan. Cek kang ya. Nggih. Nggih. Lamatan nek disiplin lho nek proyek. Nggih. Pastan. Terus saiki duwe pandangan proyek di sampean. Anu teng dipe. Dewe. Anu pabrik kaca manyar di sini. Oh, bagian apa ya, Mas? Bagian kontraktor. Kale ngamar teng dene bentuk iki lho, gawe gudang lho. Untuk lojakne lamarane. Terus pekerjaan teng panggilan. PT apa yang gede? PT apa ini? Perorangan Pak Yono. Rencananya tidak ada gudang 40x80 lagi. Oh. Pun kalau kerjaan lamaran minggu-minggu. Ya, petuk uang ya? Anu petuk Pak Dini, Pak Parlan jenengnya. Muni biaya. Jenengnya Pak Parlan. Muni biaya. Muni biaya uang. Ya nunggu aja. Karena ini gitu kalau pirang PT tau. Pak, ya kan? Pak cukup nopoya gede kan ya? Nggih. Kayak cilik-cilik kesel nang dalan itu. Nggih, Pak. Ngomong-ngomong kan saking bingungmu to, Wis. Nggih, saking bingung kula. Nggih nyaru tak menan. Cek. Oke, batuk pun gila. Oke, wes kena. Al-Fatihah. Amin. Ini lagi tubuh yang lewat. Siapa nampak gak Nabi Slawe kan? Nabi Slawe apa? Nabi Slawe. Nabi Slawe. Kenapa? Gak apa-apa ya? Nggak ada apa-apa lah sebetulnya jenengnya ya. Ya. Nabi Adam lagi ya punya. Nah, Gusti Nabi Adam alaihissalam. Nabi Idris. Nabi Nuh. Nabi Nuh. Terakhir Nabi Muhammad. Nabi Muhammad. Apa lo ya? Batu saman apa lo patah ke Allah. Ya, peng petang lo siji. Nek misalkan kondisi ini mendesak, proyekmu gede medun kabeh. Iya, aku ngaji iki wis sawi kan. Aku sik umur 6 kok, sik umur 18 tahun kok. Sapa wae sing pengin kajati hasil. Padha ana Nabi Slawi. Wis, ben Nabi Slawi Sultan Aulia apa sampean? Ya Syekh Abdul Qadir Jilani. Maka Syekh Abdul Qadir Al-Jilani Mabaudin anak Sabandi Imam Abu Hasan Asadiri Syekh Ahmad Arifai Syekh Abdullah bin Sator Syekh Ahmad Adijani. Nah imamnya jenenge Imam Abdul Salam Ibnu Masisi wong Maroko ngono. Terus Bapak Syekh Abdul Qadir Jilani wali songo. Apa gak temen? Gak apa. Kenapa? Dan ini cuma derajat. Yo sing tuwek dhisik to Kang, Kang. Syekh Jumadil Kubro. Syekh Ibrahim Asmara Kondi. Iki tuwek-tuwek iki. Nek Jawa Timur iki Jawa Timur tok ra apa nek Jawa Barat kan Syarif Hidayatullah. Barwali songo ahli kuburmu, bapak ibumu, bapak. Ahli kubur sampeyan to, ahli kubur saking bapak saking ibu Al-Fatihah, bapak ibu Al-Fatihah baru niating sun, sugi bondo, sugi donyo, sugi mas bici, sojo brono,
cuki duit kanggo nyor utang, duwe celengan kanggo gulung mentah keluarga. Apa gak kan? Benar apa? Enggak dicatat. Nah, ini rekamannya ya. Ya. Akan YouTube ku nyating sun sugi bondo sugi dunyo sugi mas kicis rojo brono bu tambahin sugi sawah omong bu sugi satu kewan mesti semua sapirang-pirang sapi ini sapirang-pirang sugi duit sugi proyek tambahin duit ya nyating sun sugi bondo sugi dunyo sugi mas kicis rojo brono tambah sugi proyek apa TK ya. Partai kaya ping petang puluh, siji wes ini gak ngono, sampean gak mari-mari itu sama dia gak pak? Itu pak itu ya wasilah dengan aku dia ya, sakit aku tak wasilah nyating sun wali, wasilah sempat des dungu ini dikabul ke Gusti Allah dumateng Nabi sak Rasul jumlahe selangkung ingkang kasebut ana ing Al-Qur'an saking Nabi Adam ngantos Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam lahumul Fatihah ini Kang yo pakai dalan yang paling tenan famangkana yarjuliko arrobihi falyakmal amalan sholihah wala yusyrik bi ibadati rabbih ahad. Anggapan saya nek sampean pengen tuwedek wara Gusti Allah ya. Dikit dalar sing puwajan. Fal ya'mal amalan sholihah. Mongko kudu ngake-ngakei amal kebagusan itu wis. Wis hidup iku. Buh lisanmu, buh tanganmu, buh sikilmu, buh duitmu, buh dungumu. Jika orang yang masuk ke duit, orang dunia, orang yang dunia sama ini. Gudi ganjaran ini. Jauh ini pengapur orang sang alam dunia luar biasa sampean bakal disenengi karo pangeran. Wala yusrik lan aja pisan-pisan nyekutoke marang Allah dalam peribadatan apapun titik wis. Nggih. Sampean ku jempol. Siji nomor loro. Fadkurullaha katsiran la'allakum tuflihun. Ilingo sira dikira sira ngibadah sira ngabekti sira sing akeh marang pangeranmu. Lalakum tuflikun supaya syuraka be iku bejo donya bejo akhirat diparingi keberuntungan yang tiada tara telu telu tak cukup iku alladzina yunfiquna fi syara'i wa dharai wal kadhimina ghaidha wal afina anin nasi wa yuqibul muslimin yen awake pengen ditok dibiji api karo pengenan lakonana perkara siji aladina yung fikuna fisarok sedekah siro sedekah sedekah baik dikala bunga maupun susah dikala susah maupun bunga dikala kaya maupun miskin dikala jaya ataupun bangkrut tetap sedekah sedekah anak yatim orang peduli pokoknya weso bunga no wong masalahnya bakal dibunga no Gusti Allah. Wis ta? Wal kadiminal gaido nang iso aja nesu. Menahan hawa amarah. Nggih. Sumeleo. Wis. Lanjut. Nggih. Wal afinanin jadilah pemaaf kepada semua manusia siapapun. Wis. Nggih. Nek wis ngono, nikmatilah hidup ini dengan kebahagiaanmu dan Tuhan. Kebahagiaan dirimu dengan Tuhanmu di mana saja berada. Ning di panggonan awak dhewe ora pedhot kan wiridan selawatan istighfar maca Quran arep ndonga. Lah sakniki dibukakno dibendikan kanca-kanca lho. Itu kan kemarin. Setelah sampean hidup dengan Gusti Allahmu, ngene jajak rasakan sensasinya, rasakan nikmatnya. Paham ya? Gara-gara sampean wi jatuh dhewe gak seneng. Nek sampean jaya kan nyah-nyoh. Kulo niku nggih ngoten, jasane ngoten. Wis dhewe gak bangkrut wis gak enek sing nyopo. Kene nyopo ya demo apa dine diutangi. Utang kudu biyen to yo kanca-kanca. Ala tani kudu ya. Nah, yo ki mung umpama awake dhewe urip bareng Gusti Allah sing Maha Kaya dan kaya ngopo.
Wes to kan kok taun iki insyaallah oleh rumo gede. Amin. Dil ya. Pun boleh pulang. Lalu pemirsa demikian episode kali ini, kita sambung pada episode berikutnya. Doakan semua pasien yang baik seger kewarasan, murasan dan pangan. Ya nenek masalah apa-apa supados den tuntasaken Gusti Allah Subhanahu wa taala. Thank you so much. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.